Hai, iki enek penake iki diremes-remes ya. Diremes-remes, dikulum-kulum ya no. Diklomo, didilat sampai plomo. Wis enak lo, seger lo bose, seger. Iki lo enek sing DM Sainem ki akeh banget. Nyapa to ndadake DM Instagram barang ki nyapa to, ngono kok ya dadakno takon, tapi sing DM nang Instagram ndak bisa Sainem terekspos ya. Intine ki sakjane ki jawaban kuwi pernah wis tak jawab lo sayang. Tapi kok kamu sukrebe Sainem sendek YT, kenapa sih penasaran sama kakak? Kakak jarine lek takok, kakak seneng nggak dulinan karo timun? Padahal bolak-balik tak jawab, iku lek takoki bendino nek nge-DM gak kentuk. Terus enek sing ngomong ngene, kakak lagi pengen. Terus kakak kok nyapo? Kakak enek nang Hongkong ya. Adik ada di Indonesia. Terus lek kowe pengen kok nyekel cek ngene, emangnya kena tak cek ngene, kok yo enek cah cilik-cilik. Iki duduk cah cilik-cilik. Kira umure jarine 26. Kakak, aku umur 26 kakak. Terus kakak suruh ngapain, Dek? Ojo ngomong ku di bawah umur ya, umur 26 ya. Ojo enek sing ngomong kowe ngajari cah cilik-cilik gak bener. Loh, ora apa mending iki wong iki DM cewek daripada main cabul itu, daripada langsung main adegan cabul ngono kayak iku sing gak boleh. Mending DM wong sing gerang gaplok ya mbuh ditanggepi karo orane iki wis terserah, ya ndak masalah kayak gitu, daripada kamu melawan hukum, melakukan cabul hanya sebatas DM. Ngapain? Kalau saya nggak marah di DM orang, tante saiki loh, yang memanggil tante, yang memanggil kayak no kakak, iku belum tentu orang itu bocil-bocil atau bocah-bocah sing durung ngerti gejrot ya. Zaman now bocah SD wis ngerti kete, wis ngerti ijlik. Saiki iki wis ora usah nyalahne Sainem perusak generasi telek kepet, ora usah dirusak, wis rusak. Kok jangankan cah cilik, aparat penegak hukum ae rusak. Jadi wis ora usah cangkeman kayak gitu. Daripada melawan hukum mending gitu le atau lek di apa ya, walaupun tidak dibales itu kan lek sebagai penggemar itu demen kayak gitu. Sebenarnya tole-tole adik-adik para hadirin dan hadirat, mbah mikirin mbah makirot. Iki sajane kakak baca, jangan cuma kakak baca aja. Jadi saya nggak bales satu-satu. Driji kakak pritil le, kayak gitu loh. Jadi kakak, kamu penasaran, yo kakak memang dhisiki pernah nggih timun sing lemu papak endek kae. Jadine uji nyali jarene empek iku elastis ya to. Terus kesannya gimana kakak, rasanya apa kakak? Yo lek lagi mbuleng ngono, uteke lagi mikirin konbrut ngono, ngerti ta konbrut? Pokoknya ngono kuwi ya mbuleng. Lek mbuleng piye? Lebokne yo ganjel-ganjel enak. Lek bare mlongo, kakak nggak lihat sayang. Kakak nggak lihat, Dek. Kakak bare mau jejeli timun mlongo no kakak. Yo gak ero kakak, karena kakak berlebon-lebon timun terus metu terus babu, orang ngertok, orang ndelok bolongane kuwi mau mlongo apa mengangap.
yo paling yo mangap. Cuman kan jarine adek elastis ya. Katanya adek elastis, paling bar dijejeli dicepot kan mingkem. Aku jan kudu guyu. Maca DM iku kudu guyu, maca chat, maca komen iku kudu guyu sayang. Karena sainem iku maca komen sing lucu-lucu, sing unik-unik. Lek sing menghujat, sing nyangkem iku nggak tak waca. Jadi nggak tak respon sama sekali, bodo amat yo karepmu kayak gitu. Yo mending respon wong sing sayang sainem daripada sing menghujat ngono kuwi. Lelek menghujat sainem ndak apa-apa, silakan. Dek konten sainem itu orang bebas berkomentar apa saja, sing penting karo Mbah YouTube ora diseneni. Yang penting nggak melawan hukum gitu aja. Sing penting iki ya sadu lah. Sing penting iki sadu, sing penting iki ndak nemen-nemen. Opo sih ya memang kontennya Sainem begini ya lek dikomeni begitu ya nggak oleh nesu. Sainem iki wonge selo bolo, wonge Sainem iki suwantai kayak main air di pantai. Wis jadi kakak seneng timun, mlungu kakak nggak ngerti sayang. Jadi wis dibales lekmu DM iku stopen engko drijimu ndak keriting. Kalau kucur sayang kucur sampai waras mergo waras menyewakan hati dan dada. Dah sayang, cok lali iclik.